kan jelek ta nyembur-nyembur ta ngene iki neh. Dicimpes irunge iki lah dicimpes. Irunge dicepet ta enak nakal. Eh ta ben tambah mancung. Mancung apa pesek ta dik iki dik. Lah saiki ngene iki, saiki ya gelem. Saiki nek ditulang dik sojan nek gak gelem nyembur-nyembur kaya ula kobra. Ula apa sing nyembur-nyembur. Eh. Padahal enak iki, bobor enak iki. Duh. Ya tak kayak iki tahu putih sithik. Bobor enak lho iki nggih. Tak blender yang gue tuku chopper. Lembut tak. Loh, megah aku. Wes. Nakal dicimpes. Cimpes ya. Cimpes ya. Ana, dicimpes sama tengah. Dalai. Lho, wes gak sah nek mbak rasah didulang wes, ya wes.